Ya, Ma. Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Terus pangi ki aku mlaku-mlaku ning ngarep ning dalan karo Wulan. Karo Mbak Wulan. Heeh. Ya, aku senam ora sama Ibu kok urung do ngabari ya? biasa ora ngabari yo angkat diri. Heeh. Senam dhewe ya. Ya sejal engko tak ngebel Mbak Nia mangkat kok ora. Yo. Iya, Ma. Heeh. Ning marak to senam awake abot tok yang. So, sing ngrasakne abot iki mama apa pasti mama iki ngrasake awake abot apa ngrasake awake aku abot. Rasake aku abot lemu. Awake ya ngono ora abot. Jadi awakmu abot ora. Ora abot ayah sing abot ki aku krasa lemu ora tau senam. Yo. Lah aku kan sering ning gone urip abot ora. Heeh. Yo. Abot ora. Iya sayang. Abot ora. Heeh. Halo. Halo, iki karo sapa dhewe? Dewe ora iso dewe kok. Heeh. Aku kan koyo apa. Iya. Yo lek ning omah. Iya sayang. Heeh. Tapi lek sing yo Heeh. Iku ne udah tak maem ya. apa sih mah? Wah, pilih sing gede, engko tak maem karo ayah. Terus ya apa? Ora apa-apa, tak maem karo ayah engko. Ya aku Ora. Hmm. Engko kapan ayah rene? Demam bae lah. Sampai aku lewe isi dua, tak mangan dua. Yo kita pikir tinggi mah kapan Apa sayang? nah yo itu tak pikir kapan nenek gue mama Heeh. yo dibantu rama punya Ya tak apa. Heeh. ya mah Ya saya. Minta maaf. dan aku pengen oh Iya. Iya. gawe ya Iya sayang. mama Amin. sering bersyukur ya mah Iya ya. Heeh. harus kebijaku Heeh. Heeh. ya mah Iya sayang. Waalaikumsalam. Heeh. aku sayang mama Iya ya, aku ya sayang ayah ya. sayang mama Oh, heeh.